Nggih, ning alon waduh urip sik mike. Oh, sampun Oh, Mas. nggih, sampun, Niki nggih. kebiasaan lho, Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati mike. Mohon mboten apa-apa. Mengke duripke gampil nek carane nguripke niku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? Lumayan. Mugi-mugi saged. Pokoknya buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wah, Jan. Tak usahakan pokoknya. Ya iki mengke apa jenenge? Apa mangan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya wisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe dang apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kowe kok. Srupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setia tuhu dibawani bawanya duet napa saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Ning alon-alon mawon nggih. Iya Mas Gading. Soale mungkin ndak tambah lara alon-alon. Lara ya diobati Mas Gading. Nggih, mengko kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa? Tak kira mau terus Gunung Galunggung Mimasita sopo iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. Ya lah, Mar. Eling, Mar, eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriyap-krisip wae. Cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Bentos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggang caket ing ati yen cedak tansah cedak tansah melet mulat sida
tapi wajib sida asih Raja mak liar langgame Mas Gading. Nggih. Saya encing saya gayeng loh Mas. Wah gayeng mawon. Gayeng dhewe. Aku kang setya satumu witi nganti saiki beteng kepapak bersumunar andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata mongsa andika semuni kurang reno tondo Mike mati, Mbak. mati Mas Gading. Mboten napa-napa kula gadah mik. Tenan yo kancaku kesetrum ning omahku. Mugianto berkah ing witi andika mangsa Tak rono meneh. Gela. Gela nggih. Kamundutan saking Ibu Epian. Nggih. Ayo ya Mbak. Iya. Kepengin
Ayo. Masuk bro. Yen pancene ora tresno. Mbok yo kandha. Kandha sing saja. Aja kaya ngene layakku piyen apa dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati sawase Warga Apa to iki? ya Allah nyambut gawe kok nyenengke kaya ngene ya, Jas, ketemu kanca-kanca jan suka. Nyenengan kok semangat banget. Bahagia dong ketemu kanca-kanca warga laras kok ya wis mbateh wis keluarga. Lek men ki ora padha kaya biasane ngopo? ngapa Turane nggak ingi. Malam Jumat toh nggak ingi. oh iya Niki rong katok. kaya ngene lakonku yen apa yen pancen ditinggal mereka hati salawase Terima kasih. Panas sudan aling-aling tapi Oke sayang. Natian wadon sarata lanang
Jam-jamnya sayangku. Lintang Kairo Kediri. Kediri. Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. Lah aku kan jauh banget. Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo, Lintang. Di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang pinta openi aning saiki ana Kakak Inces. Apa? Inces silamu nyanyi no. Padha baune kok kongkon lho. Aku kok pas angel pas ngon refrain. Jarene wis menang keturunan sing digadang yen nate janji neng saiki apa ya Bu Kiki ayo ndak Lintang sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja kini ora ilang gone padha yo sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja kini ora ilang gone padha karo apa Prograbanyo kang su mirat nyaring deca aliora
Laci siring dadit Wimbo kekondom ingin katiuping samirono mondro sabaran mangambar kungas nyebeki madyaning pasewakan tandya jagat dewa Bathara Duh pepundhenku Bapak sasampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken kasugengan lan sembah pangabekti kula kunjuk nggih Pak blagagag ugeg sadulita mel iya tole iya kadingaren kok genep tata kramamu ya antuk pamujimu slamet tekaku pangestuku tampanono ya tole Bagong nggih siap sanget anggen kula mundi mugi dadosa jimat paripe Kang Mas Gareng Kakang Mas Gareng padha kanthi raharja Kakang Mas ya pamujimu le widada praptakoning pringapus kene pengestune kakangmu Gareng Tampanono ya lecah bagus. Tak pundi. Dadi jimat semono uga Kakak Petruk kuwi. Slamet to? Heeh, Gong, slamet. Wilujeng teka kono omahmu kene, pangestuku wae tumrapu marang Si Adi. Ha iya, tak pundi. Bapak Kang Gareng, Kang Petruk matur nuwun saestu nggih Pak, dene Bapak pun kersa rawuh minangkani napa sing dadi panyuwun kula. Iya Bagong iya. Lah jane ana apa? Kok sajak wigati banget? Haa tale jane iki ana apa? Iki bapak lan kakang-kakangmu tok rawuhe ana kene iki jane ana wigati apa? Kok sajak nyolowadi. Mengko gek-gek kowe malah lagi kena kasus, Gong. Piye? Terus mau ngarep sambat karo bapak. Gong, mula luwe becik matur wae karo bapak ya, Gong. Lan sapa ngerti nek aku Kang Gareng ya iso melu ngudari sing dadi reruwetmu. Wong sing jeneng sedulur ki urip tansah daya dinayan bantu binantu. Ki wis jeneng lumrah. Ana apa to, Gong? Nggih. Kula tak ngoten nggih, Pak. Kula tak matur nek wonten luput kula nyuwun gonging samudra pangaksami nggih, Pak. Ora dadi apa. Sirna narasa wigih ringa-ringa ala becik bener luput. Matura ana apa, Bagong? Nggih, kula tak matur ning murih wijang satala-tala bapak tak aturi raja apa? Tak aturi rada majeng lenggahe nggih, Pak. Andra ingkang Puspitorum kasiliring samiran mrek sekar kadru
ngas kandanyo bawe raras retnane iya ngoten nggih Pak. Kula niku jane duwe gegayuhan ning gegayuhan kula niki tangih lamun lakone. Yen boten dipangestoni lan disengguyung kalih Bapak Kang Gareng lan Kang Petruk. Monggo nadyan ala dikaya ngapa Bagong niki ten mriki ya dituwake. Didadekke kepala dusun utawa dukuh. Iya. Bagong ning Pringapus kene didadekke dukuh terus. Nah, ceritane wingi niku warga bardo kumpulan. Barapat. Lah sing dibahas sing nomor 1 dusun kula nggih ing Pringapus mriki rening pun sawetawis dangu mboten ngadani merti dusun utawi merti tirta sendang utawi sedekah bumi. Lah taun iki para warga pun sami sepakat badhe ngadani malih merti dusun. Margi ngaten Pak. Sing kula rasake lho niki. Dusun kula niki janjane bumi ingkang subur. Bumi ingkang loh jinawi lan ya merga lemah ingkang subur niku temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Iya. Adoh saka kasang saran angin Pak. Kenging napa kok saniki malah tiba kosok balene. Desa Pringapus sing waune tentrem saiki malah dadi tintrim. Tur nggih saiki malah kebak penandang. Monggo saperangan gedhe para warga niku uripe kanthi srana olah tetanen, garap bumi, garuluku nandur pari palawija. Lan sapanunggalane. Ya. Terus ingkang sik to Pak. Ingkang dayane mesine bisa murakapi kanggo bebrayan gung nanging kenging napa kok saniki dusun Pringapus malah kebaing reh prihatin lan penandang. Pramongtane padha jerit reriungan. Merga wis bola-bali saben-saben wancine panen mesti gagar-wigar urung kababar lah. Wingi kula terus nglumpuke warga, dirembuk bla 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 bla. Terus sepakat ajeng diadani malih merti dusun utawi sedekah bumi utawi merti tirta sendang. Iya. Lah niku. Manut pemanggihe Bapak pripun nuwun dawuh kula Pak. Blagagaku gek sadulita. Dadi kuwi to le mung ngrawuhi bapakmu supaya teka mrene iki. Lah ya kuwi. Mula kula nyuwun iga pertikule bapak pripun. Ya. Kuwi jane gegayuhan sing apik ya tole. Nanging ngene nggih. Akeh penandang para kawula ingkang kasangsayan kabeh kuwi mau ya merga bumi iki jane wis ora kuat. Mula terus ora gelem babar marang wiji ngrembakaning tetanduran kanggo srana sandang pangan tumrap para warga. Satemah bumine dadi cengar lemahe dadi grasak para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Wurung kebabar pancene ora dadi, panene ya ora dadi. Lah ana kene iki. Iki sing kudu ditaliti merga kabeh iki mestine ana sebab musababe. Lah nggih. Terus sebabe niku napa to, Pak? Ngene ya le ngene. Sebabe para warga mbok menawa ki padha kelepyan.
utawa lali nggone padha ngaturaken panuwun marang Gusti ingkang Maha Nasa lumantar utawa lantaran bumi sing paring nikmat mupangat. Merga bumi kuwi nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah, nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonanan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane sing ngenggone lan sing nandur malah lali Purwadaksina. Kalepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi, kuwi uga pinaka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Sranane ya banjur diadane werti dusun sedekah bumi lan sak panunggalane. Lan meneh iki uga kalebu tata cara tilarane para leluhur. Nanging babakan iki ora ngrembug babakan kapercayan lho. Nggih. Ning niki ngrembug bab budaya. Lah budaya kuwi apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mula aja nganti diarani yen sing jeneng adat tradisi budaya kayata merti dusun sedekah bumi sedekah jaladri nyadranan rasulan majmuan kuwi banjur diarani milar saka walering agama kuwi babar pisan ora. Ya mung cak-cakane lan syarat ingkang ditindakake kuwi sing beda. Ngibarat wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan meneh iki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya kaya ngene iki diadani saben taun. Ngono. Oh lah ya aku wis paham saiki. Lah nek ngono ngadani merti dusun ki apa ya kudu rame-rame to, Pak? Apa ku nanggap wayang? Rame-rame ropian-ropian nanggap tontonan. Kuwi ya mung kinarya panglipur wae. Ning sing baku kuwi wongon bareng-bareng ngaturake panuwunan lan panyuwunan. Panuwunan lan panyuwunan kuwi bedane apa, Pak? Ya beda-beda. Ning mung sithik bedane. Nek panuwunan kuwi tasyakuran utawa ngaturake rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung. Dene taun-taun wingi para warga wis kaparingan kabagas warasan, ayem tata titi tentrem lan bersyukur. Dene wis kaparingan rejeki pirang-pirang. Mbok kuwi rejeki lumantar hasile tetanen saka hasile dagang saka gaji kantor lan sak panunggalane kabeh wajib disyukuri. Jalaran ngene. Wong nek diparingi kok terus ngaturke panuwun kuwi rasane ya terus sumeplong, lega. Dadi daran ya daran sing halal tur enak. Enake piye? Eco. Ya. Dadi sandangan ya ageman sing resik tur pantes diagem. Dadi kabeh ben berkah. Nek panyuwunan para warga bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung supaya taun sing lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas warasan rancak lancar nggone padha makarya uluwetu ya saya tuwuh matikel-tikel desane uga tansah pinaringan ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ngono. Ning yo apik wae nek terus rame-rame nanggap kesenian utawa wayangan utawa jadilan utawa kesenian-kesenian dinggo hiburan. Iya. Ya aku ngaturke gongeng panuwun ya Pak matur nuwun. Saiki aku wis paham aku. Nek ngono sesuk tetep diadani merti dusun tetep wayangan. Warga sesuk takon iuran, aku sesuk merangkap dadi bendaharane. Lah saniki sing angka loro. Kejaba pengen ngadani merti dusun neng aku sing dituake ning desa iki malah
sisan gawe Bagong kepengin bangun desa. Kejaba kepengin bangun wewangunan-wewangunan kaya ta papan panembah, papan pawiyatan, papan kasarasan, papan olahraga, papan olah budaya. Neng Bagong ya kepengin bangun mental. Tegese Bagong kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista. Ambek candala niku nek perlu aku ya arep ngrawuhke para penggede-penggede, para pangarsa kayata Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, para Pandhawa lan Nayaka wakil rakyat. Wela kok terus keduren, Gong? Pangangkahmu kok terus keduren, kok arep ngrawuhke para pangarsa pamrihmu ya apa? Pamrihe ben para pangarsa ku ya ben cerak karo para kawula. Merga pemimpin sing apik ki pemimpin sing gelem tur keba utawa turba. Turba ki apa? Turun ke bawah. Tur iki ya pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti para pangembating praja ya tansah migateki kawulane. Tegese sing nang dhuwur ya ngerti sing nang ngisor ya padha mestuti dawuhe. Lho nek sing nang ngisor karo sing nang dhuwur ki sarasa padha penake torakan. Iya. Lan sing penting ki sing padha duwe penguasa ki aja terus do semenang-menang, merga penguasa kuwi ora dienggo nguasane, nang panguwasa kuwi dienggo ngayomi. Wis to. Yen antaraning pangarsa lan kawula kuwi padha manunggal, negara bakale dadi kuat lan sentosa. Ngono. Oh iya ya, apik-apik kowe Gong apik. Lah ning mung sak Bagong wae kok mung derajatmu kok arep nyelengke para pangarsa ki. Apa ora tembunge nyangklak lancang to, Gong? Lah terus karepmu piye karepmu? Wong cilik terus ora oleh nyuwara, wong cilik terus arep dibungkem. Wis bani aku pancen arep ngelingke kok. Nang aku tak ngombe sik ya. Lara itu aku. Oh iya ora apa-apa, Gong. Ket mau tak watuk to kowe, Gong. Heeh, lara tenane. Sik kok sik ya dadi enteni ya. Iya. Iki cara dolanan ki nas. JK. Mandek sik. Iya. Sik ya Pak, mandek sik ya Pak. Heeh, iya oleh Bagong iya. Ora sida lah. Kosek wae. Nah aku pancen sing arep ngelingke kuwi mau lho. Lah saiki piye to? Ketoke mono ki negara sing agung. Dasare ayem tur ya ayem. Neng nek diglecah diteliti jebul negara sing saiki sorot ngenguwunge wis ketok layu sebab apa? Anane sing nang dhuwur mung padha rame-rame, sing nang tengah mung padha regejekan golek benere dhewe. Sing nang ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor ki wong cilik wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben do debat munine mesti bela wong cilik ning nyatane ya endi? Nyatane ki nggon ngendi? Nyatane sing nang ngisor ya ajeg padha megap-megap. Gumun tenan lho aku jane ki gumun. Nganti jagat iki persasat melu nangis merga ya saka pakartine menungsa sing lali Purwaduksina kuwi mau. Tak rasa-rasa saiki kasusitan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan marang sepadha-padha wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para Narapraja kumbar janji nanging mung lamis apa kuwi jenenge lamis. Apa meneh bab pernatane negara iki saiki ya wis remuk rempu luwe-luwe babakan hukum. Pernatane hukum ya wis ora jejeg meneh. Ucape para pengarep ora kena. Digugu karepe mung do nuruti nepsu. Mula ora ragu-ragu ora mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing laras kok kautamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru. Mula padha kendel. Nyolong bandane negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah mung do ngejak padu.
Terus tutuke pecucak-pecucuk kae. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan kudune dihukum 18 tahun ning lagi nglakoni 2 minggu wis metu. Mergo tutuke jeksa negara, terkadang ana sing gelem dituku duit miliaran lho iki lho. Mula ya wis lumrah yen saiki ngendi-endi akeh wong unjuk rasa. Lah mula apa ya salah? Apa ya salahne aku nadyan wong cilik kepengin ngelingake. Nyatane saiki akeh para nayakaning praja sing mung do mikirke kebutuhaning pribadi. Banjur lirwa ing sesanggeman ora gatekake wong cilik. Nek sing dipikir wong uripe dhewe pribadine dhewe. Nyatane wae saiki gajine piye? Gedhe gajine. Mongko wong cilik malat-malat. Bagong. Ya apik wae ngelingke sing padha kleru nanging babegayuanmu nggonmu kepengin bangun desa kuwi mestine jer basuki mawa beya. Ha ya kuwi, Kang. Duwe kekayaan ki mbok ya sing sak mestine wae. Kowe iki duwe pangangkah ning ora ngukur karo kekuatanmu, ibarate kowe iki cecak nguntal cagak, wuta ngitung lintang, tangeh lakone cepak wurunge. Njur agate iki saka ngendi jal? Lah kowe iki do tak kon kene iki dong apa? Bola jebul ming jagake awak dhewe reng. Lah iya to mula bapak tak aturi rawuh ki ya tak suwun pambiyantune lebu gareng karo Petruk ki ya kudune bantu. Neng ngoten Pak. Bagong ki kepengin bangun desa kok nganti madhep ngarep mantep ancas kula. Niku mestine nggih mawi dasar margi critane wingi ancas kula niku wingi kula niku bar nampi wangsit. Nampi gaib sasmita ingkang kula tampi. Saged kasembatan gegayuhan kula nanging wonten syarat seranane. Lah syarat seranane iki apa prole Bagong? Seranane nggih niku kula kedah gadhahi wujute pelem pertangga jiwa kalih jambu Dipa Nirmala. Lah mongko pelem kalih jambu niku mapane teng kayangan sing kagungane kejawi namung pukulun Bathara Guru. Nggih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Lah rene Bapak Semar ki tunggale utawa dulure Bathara Guru Bapak tak suwun supaya nembungke pukulan Bathara Guru kersa maringke pelem pertangga jiwa karo jambu Dipa Nirmala. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Ya. Rening Bagong iki gegayuhane utama lan mestine ya murakapi kanggo bebrayan Gung. Nek kowe banjur muntah karo bapakmu dasare aku ya wong tuwa ingkang tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa sing kudu kena kanggo gondelan aja nganti mrucut saka tembung tutur uwur lan sembur. Mula senajan kucum-kucum diraupi mrica kecut tak sauni-unine lan ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rene gegayuhan anak kuwi becik wong tuwa sing wis sak mestine kudu pradah wajib nyembadani nyengkuyung lan mengestoni. Ya tole. Tak sagui iki mengko Bathara Guru tak undangi supaya tekan kene nanging aku ya mungkin arya lantaran wae. Mengko nek guru wis tekan kene kowe matur dhewe ya Bagong. Oh nggih siapa matur sembah nuwun. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra Bakmara sing sangkat gumulung mangrembahing wadya kurada kura ora reka kiri Ki Lurah Semar lamun wis ndumuk marang Kunjungira Yektyana Wigati
Dewitanipun Raden ingkang putra Bagong sigra matekaji pameli nimbali dhateng ingkang rayeng kayangan Suralaya dadak sakala cumorot saking dirgantara nenggih menika Sang Hyang Jagat Girinata Humyang Marcapada merpeki unggahaning Kilurah Bagong akarya kaget kadara wekasan Kating